Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shalom, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, Salam Kebajikan. Nugroho miwah rahmating Gusti mugi tansah kajiwa kasarira dumateng panjenengan sedaya dalasan kula. Ingkang satudhat kinurmatan panjenenganipun Bapak Dr. Adis Pancapastianto MM minangka camat ing Kecamatan Wulu menika. Para jajaran Forkopincam inggih forum koordinasi pimpinan kecamatan ing Kecamatan Wulu menika ingkang tansah sinugata wonten ing sakuning pangurmatan. Sedaya rawuh kakung sumawana putri ingkang bagya mulya. Linambaran kanthi muji syukur wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Kawasa, ingkang sampun paring mapinten-pinten rahmat kaliyan hidayahipun. Satemah kula saha panjenengan sedaya saged kempal manunggal wonten ing bahagian tetiwanci menika kanthi raos kasarasan, kabagyan, katentreman, nir ing rubeda kalis ing sampikala. Saperlu hamengeti dinten kamardikan Indonesia warsa 2000 selangkung kanthi adicara pengetan budaya. Ngaturaken wilujeng rawuh ugi ngaturaken agunging panuwun awit rawuhipun panjenengan sedaya. Saderengipun nggulang tepang Gladiwanu, kula Septi Lestari minangka pranata adicara keparenga badhe ngaturaken menggah rantamaning adicara ingkang badhe kalampahan wonten ing kalenggahan menika. Adicara ingkang sepisan inggih menika pambuka. Adicara ingkang kaping kalih inggih menika ngumandhangaken lagu Indonesia Raya saha lagu Hari Merdeka. Adicara ingkang kaping 3 inggih menika atur pangandikan saking Bapak Camat. Adicara ingkang pungkasan inggih menika panutup saha potong pita. Mekaten menggah rantamaning adicara ingkang badhe kalampahan. Bapak Ibu sagung para rawuh, dinten kamardikan Indonesia dipun pengeti saben tanggal 17 Agustus. Kala wingi kula saha panjenengan sedaya sampun nindakaken upacara wonten ing lapangan kantor Kecamatan Wulu menika kanthi raos hikmat saha lancar. Salajengipun sakmenika badhe wonten karnaval budaya kangge mengeti dinten kamardikan Indonesia ingkang sampun dipun cumawisaken saking sedaya kalurahan wonten ing Kecamatan Wulu menika. Para rawuh ingkang tansah kula hormati, sumangga adicara menika dipun wiwiti kanthi dedonga miturut agami saha kapitadosan piyambak-piyambak. Dedonga kula sumanggaaken. Cekap matur nuwun mugia kanthi dedonga kala wau adicara saged lumampah kanthi lancar saha gangsal. Menggah adicara ingkang kaping kalih inggih menika ngumandhangaken lagu Indonesia Raya saha lagu Hari Merdeka. Dumateng para rawuh kasuwun jumeneng sawetawis. Para rawuh katuran lenggah malih. Kalajengaken adicara ingkang kaping 3 inggih menika atur pangandikan saking Bapak Pancapastianto minangka Bapak Camat. Dumateng Bapak Panca sasana dalah swasana kula sumanggaaken. Mekaten kala wau atur pangandikan saking Bapak Panca saestu hangaturaken agunging panuwun. Mugi-mugi ndadosaken seserepan saha bekti dumateng NKRI kanthi pengetan dinten kamardikan Indonesia menika. Adicara ingkang pungkasan inggih menika panutup saha potong pita dening Bapak Pancapastianto saha
jajaran Forkopimcang. Potong pita menika pratandha bilih adicara karnaval budaya badhe kawiwitan. Pramila dumateng para rawuh, sasampunipun potong pita mangke adicara karnaval budaya saged enggal-enggal dipunwiwiti ingkang sampun cumawis saking sesulih sedaya kalurahan wonten ing Kecamatan Bulu menika. Sagung para rawuh ingkang bagya mulya, adicara menika sampun lumampah kanthi sae saking Purwomadya dumugi Wasana. Anggenipun kula ndherekaken lampahing adicara menika menawi wonten lepating atur saha kiranging subasita kula nyuwun agunging pangaksana. Saderengipun kula pungkasi dumateng Bapak Camat saha jajaran katuran tindak dhateng papan potong pita ingkang sampun cumawis. Kula pungkasi, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.